Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li walidayya wa li jami'il muslimin. Amin. Ini mulai ngaji kitab Lughatul Hadis. Pirang-pirang bab kang ngetengahake pira-pira hadis sing mengge saben-saben itu hadis ini ana sekitar 5-10 ingkang ngangge Imam Jalaluddin Suyuti ya salah satunipun Imam Mazhab Syafi'iyah yang bae ahli hadis ahli fikih anu yang bae termasuk mustahid madhab niku salah sejenis imam ingkang duweni hak ijtihad enenggon madhab tertentu yang bae ugi digelari muhaddis al-hafidh niku julukan anggo ulama sing wis apal hadis paling sithik 400.000 hadis sak sanate sak matane. Jenengan napa kene? Siji ra apal. Sampeyan jenengan hadis sing apal apa? Tak krungu. Oke, innamal a'malu binniyat. Niku riwayat saking sinten? Lah nak ngono iki jeneng ora apal. Lah iya. Innamal a'malu binniat niku matan. Matan iki kalimat utama. Men kan mung 1/5 dari keseluruhan matan hadis. Durung meneh mengki wonten isnad. Isnad niku perawi sadurunge hadis kaping kalih riwayat perawi sabare hadis. Allah cara awake dhewe dadung ahlus sunnah wal jamaah wis melu cara dene Imam Jalaluddin Suyuti niku pun apik. Riyen pun ngaji kitab Arba'in Nawawi, Imam Nawawi lah saniki kali ngaji kitab Lughatul Hadis saking Imam As-Suyuti. Perkara mung kok isi niki jenengan seneng ora iki urusan dhewe-dhewe. Penting ngaji sih. Jenengan sing seneng yo ora lek njog lakoni, sing ora seneng jenengan yo ora njog. Lepas penting ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah utawi kabeh puji utawi sekabeh nang puji. Sing nuduhake kalimat sekabeh niku kalimat al. Niku al-jami, dadi kang ngumpulake sifat al-ma'rifah sing ngumpulake sekumpulan sekabehaning sing apik-apik niku mesti gurung klumpuke teng Allah Ta'ala. Mula kalimat hamdun dikai alhamdulillah mesti lillah gur kanggo Gusti Allah. Niku alhamdulillah utawi sakabehaning puji ku lillahi namung tetep kedue Gusti Allah. Jenengan apik walek. Jenengan duwe apik ora? Oke, duwe apik sithik. Niku apike jenengan sing sithik niku mergo saking jenengan piyambak napa peparingi Gusti Allah. Gusti Allah. Ana elek. Elek kok ngene Gusti Allah napa mergo awake dhewe. Awake dhewe. Awake dhewe iso salat mergo i'anatullah, pitulungane Gusti Allah. Nek awake dhewe ninggalke salat saking males awake dhewe. Lho katen. Dina Allah paring pitulung ora neng Gusti Allah paring pitulung barang elek ora neng. Mesti barang apik. Nek nak jenengan tumindak elek, kuwi ora pitulunge Gusti Allah. Ora kok Gusti Allah gek ngersake aku ki males salat ora. Iki faktor-faktor ngono kudu digateke ben ora salah tampa masalah takdir.
Nak takdir niku memang khairihi wa syarihi minallah. Jadi takdir niku ketentuan sing wis kedadian niku memang minallah. Elek apik saka Gusti Allah. Elek mungkin menungso, apik mungkin Gusti Allah. Allah niki asale saka Gusti Allah. Iki takdir. Enak qada, takdir qada niku ketetapan sing belum terjadi. Niki ora eneng ketetapan sing elek niku mboten. Takdir sing elek umpamane berapa? Non. Takdir sing elek niku umpamane berapa? Wayahe nyambut gawe nandur mbako jenengan ora gelem nandur mbako iki takdir apa tuh? Dudu ngopo tek tek ngerti nek kudu takdir. Lah kowe urung duwe usaha apa-apa kok. Bener, urung berusaha apa-apa. Nah, kejepuran jenengan berusaha mangkat nyambut gawe, tengah-tengah dalan kejeglong sikile tur renjo ge mlaku ra sida nyambut gawe, lah kuwi takdir lera nyambut gawe. Eneng ngomah males karo sendan-sendan ora nyambut gawe, aku takdir urung mangkat nyambut gawe iki piye? Iku kudu takdir ngono. Wes saiki ditandur semua apik, kari-kari mati kabeh. Iki jenenge takdir elek wae. Elek munggu ngelek dhewe. Munggu Gusti Allah apa ya? Waya do panen gandeng gune dhewe mati, liyane panen ngibadah ra tak sempat awake dhewe njok kudune. Nek lak ora. Ora to? Begitu ra panen malah wegah nyambut gawe, malah wegah ngibadah. Nah, gersula wae iki jenenge ora iso nyikapi takdir. Khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala kira iso ini minta ke kodok kali takdir nuhi gambaran ini jadi gambar gampang mau jam rolas ini urung takdir saya ini takdir tekan gini dan saya ngawet jam 11 mau enak rumah turu yurung takdir orang kok takdir turu enak rumah turu jadi napa sing iso diwake kok wis mangkat usaha ora hasil kuwi wis tekan nggon jalur takdir. Alhamdulillah utawi sakabehaning puji kulillahi namung kedhuwe Gusti Allah. Dadi ora neng barang sing elek kedhuwe Gusti Allah. Kedhuwe Gusti Allah kabeh hamdu tetep pujian apik kabeh. Rabb, Rabbi, Rabbun pangeran kang mengerani kang nguasani. Jadi Rob niku iso diartekke cipta kang nguasani kang ngopeni. Niki beda kalian akidah Salafiyah Wahabiyah. Nah Salafiyah Wahabiyah Rabbun niku guru penting pangeran Tuhan. Jadi Rob niku yang nggo wong Islam, yang nggo wong kafir, nggo sapa wae. Mula terus benjalah wahabi ono pembagian tauhid dadi telu. Ono sing sifate tauhid rububiyah, terus tauhid uluhiyah utawa ubudiyah, karo tauhidul asma was sifat. Dipilah-pilah. Tauhid rububiyah iki umum. Wong kafir ya rububiyah. Wong rumangsa nindu pangeran. Malah wong Islam, wong Islam nak isik zikir tahlil kuwi urung tauhid uluhiyah. Kuwi akhir rububiyah. Tur rububiyah luwih elek timbang Abu Jahal kuwi miturut wong Salafi Wahabi. Lah nek enten kan akidah Ahlussunnah wal Jamaah sing diarani tauhid kuwi rububiyah, uluhiyah, asma wa sifat kuwi jenenge kabeh tauhid. Iki kok persoalan syirik karo iki persoalan ubudiyah, dudu persoalan akidah. Iki cara awake dhewe ngoten. Jenengan rasa aja terpengaruh. Kadang saya ki ana ngubalek sing jan iki yo kudu salah wae ning mergo ora ngerti akidah Ahlussunnah Jamaah ben nerangke tauhid diporo telu. Rububiyah, uluhiyah, menawi. Dadi nek rububiyah niku wong sing ngakoni pangeran ning urung gelem nyembah ngono jare. Iki cara kene ning ora? Eneng yo jane yo.
Urung gelem nyembah ning musyrik ora? Urung mesti. Urung mesti. Urung nyembah niku nak cara dengar teko lak kene urung lakoni syariat. Bener. Lah mulo cara dengar teko rob niku Rabbil alamin, Rabbun kang ngopeni. Kang memelihara. Tur yo nyipta apa al alamina ing ngalam kabeh. Ngalam niku apa? Kedadian. Sing didadekke kuwi jenenge alam. Alima alima ki apa? Alima ya lampu ki apa? Apa? Ngilmun, ngilmun. Alima ya lamu ki apa? Ngilmu. Pangerten. Na alamin. Eh? Ngalam, ngalam ku lho, ngalam ki lak ngalamin to. Kabeh iki kulun. Alima ya lamu ngilmun, ngilmu sing dingerteni. Nak ngalam. Alamin sekabehaning sing ana sing wis dingerteni Gusti Allah ngono lho. Dadi ngalam kuwi apa? Ngalam kuwi kabeh titah. Ngopo kok diaran ngalam mergo dingerteni Gusti? Ngopo nek bisa ngerteni? Lah gawe kok. Gawe ngopeni sak wayah-wayah. Ngopeni iki lak ngerti to. Itu ora wedi jenengan mungkin ngopeni sapi. Ning ngerti sapi secara keseluruhan ora? Ora ngerti. Sapi ku wetenge dipun marep, ketemu arep jebul lendung. Ora ngerti aku. Masuk angin. Ora ngerti. Nek Gusti Allah ngarani kabeh ciptane alamin. Sing dingertene karo Gusti Allah. Jaba jerone usik-usik pikiran, perasaan perjalanan dingertene Gusti Allah. Sadurunge perasaan jenengan ki ngomong Gusti Allah ngerti dhisik. Tak turun kan jenengan gak ngapu, arep ngapu sih, Gusti Allah ngerti sih. Si orang ngapu sih urusan kali ini, Gusti Allah ngerti sih. Iki kok si do orang ngapu sih, Gusti Allah pun bersa. Gue bengit jenengan ngapu, Gusti Allah pun bersa. Gue tak dikandak di wong, gue tak dikandak kan jenengan jadi dukung kafe. Coba kanya bergali. Wong ini nak ngerti apa sengar kedatian, mesti ragelum nyambut gaji mau. Tak lho. Contohnya gini. Umumannya jalan sedih kabar Gusti Allah. Gini. Bikin kok seminggu ini kok rentok rezeki nanti duit. Mano. Harus nyambut ke? Ada yang nyaitung ya nyambut ke rata bakal duit. Ayo. Wes, baru itu keadaan ini. Bikin kok sesasi ini rezekimu lancar. Ngapa nyambut ke benar rezeki ini lancar? Nah, yang paling repot tak dikandani ini. Kowe ku umurmu kok sedino ngkas. Masa genang kerti umur sedinar yang Tegal iki ngopo? Niku. Terus kowe ngerti calon bojomu ngene-ngene. Ya lha kowe mesti wegah. Mbok yo dikabari bojomu kok apike ngene-ngene. Ning mesti nek yo elek ning to. Ha kira-kira dikabari elek bojomu kira-kira arep kepek gelem ora? Bojomu ki ayu. Ning judes. Lha arep rapi gosek-gosek wae judes iki yo. Disawang nyenengke dirasake rapi enak lah ngono. Wegah. Dadi menungso niku dikeki ketersembunyian, ketersembunyian. Ora weruh ngopo-ngopo. Ben priye? Ben dhek iki tetep duwe semangat nglakon apa sing kudu diayahi. Arepe Gusti Allah ngono kuwi. Ngapa jenengan ora sregep nyambut gawe? Yo. Apa? Ora sah nggo alasan agama sing secara umum. Jenengan nyambut gawe alasan piye? Golek upa. Iya lho. Ngopo teh golek apa? Wedina ra mangan kok. Mergo ora ngerti sing iso mangan ora, sing dipangan ora ngerti. Nek nang jenengan wis ngerti yen iki kowe njur urip tekan sing dak taun rasane mboten nduwe rezeki, mesti wegah nyambut gawe. Lah ngopo nyambut gawe? Mula awak dhewe persoalan takdir ngono kuwi
Tegir kuwi sesuatu sing wis terjadi kuwi jenenge tegir. Nah, orang kedadian kuwi ketetapan-ketetapan Gusti Allah sing isih iso ubah. Antarane kodok karo kodar kuwi. Lah kenapa kok yu'minuna bil qadri khairihi wa syarrihi min Allah taala? Kok barang sing wis kedadian kudu diyakini saka Gusti Allah ben ora gampang mutung. Wah, iki sepanjang kok Gusti Allah ngene iki arep piye meneh? Lah wis kepenak. Kowe duwe bojo galak kaya ngopo? Ha yo pancen kok Gusti Allah kok iki kaya ngene iki arep meneh ya karek ngono ta. Arep kok kapake. Ha kok ijol iki sapa ngendi panggonan iki ijol iki? Arep kok bengkelke ora eneng, bengkel wong judes ngono iki lho. Bengkel wong galak ora eneng. Lho. Alhamdulillah utawi sekabehaning puji iku lillahi namung tetep kedue Gusti Allah. Dadi nek ning barang apik syukur marang Gusti Allah. Ana nikmat sing akeh sing nyenengke syukur nang Gusti Allah. Aja rumangsa kurang, nek nang kekurangan ana rejeki sing ora kepenak, ana kedadian sing ora kepenak, aja langsung putus asa. Balekno mesti kena hikmah sing apik. Sing dikersake Gusti Allah tang awake dhewe. Alhamdulillahirabbil alamin. Rumangsa yen kowe iki diopeni karo Gusti Allah. Dadi ngaji penak ngaten iki. Padha tembung alhamdulillahirabbil alamin. Ning lemaknane ngono iki setahun kepungkur karo saiki jebule ya wis ana sing beda. Sebab kahanan sing kedadian beda. Mungkin nak umpama dhewe ngajike ning latar kono ya ora ngono mau keterangane. Ya beda meneh. Pindah panggonan beda maknane. Pindah panggonan beda makom. Kita ngaji ning kene karo ning masjid kae ganjarane beda. Oke kira-kira. Oke ning kene. Ngopo? Lah masjid rung iso gunake kok. Lho kok iso oke ning kene? Heeh. Awake dhewe gandeng kulinane ngaji ning masjid. Saiki tetep ngaji kaya dek poso tan kepungkur. Entuk ganjaran ning nggone masjid. Lah iki entuk tambahan ganjaran ning ngaji ning panggonan kene kuwi. Oke ning kene. Lah kejowo nek masjid terus dadi kok ngajine ning kene, lah iki ning kene ganjaran dadi sithik. Double ganjaran iki. Nek yo aja ndung muga-muga ora lak dadi yo. Yo muga-muga lak dadi iso gunake. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lan utawi pungkasan bagus akibat saking barang sing apik iku lil muttaqina tenamung kedue wong-wong sing takwa akibat ngopo kok kene akibat dirteke pungkasan sing apik akibat sing apik mergo didahului mubtada'e alhamdulillahirabbil alamin sekabehane puji kabeh sing apik mula nek kabeh sing apik kuwi wal akibatu ana kene maknane akibat-akibat sing apik wal akibatu lan utawi pungkasan akibat efek akibat iki kare padha dise akibat iki cara basamu apa Ya sepoke hasil ngono ya. Hasil tembe mburi kuwi jenenge akibat. Sadurung akibat ana apa? Sebab. Mau sebabe alhamdulillahirabbil alamin. Mula wal akibatu lil muttaqin. Segala sesuatu diawali dengan yang baik, insyaallah prosesnya apik, akhirnya ya apik. Nak nglekase sembarang kalir kuwi lekasono kanthi becik kanthi apik. Ngono. Arep ibadah kok ndadak nesu, hasilnya kok ora apik. Lek. Arep bina rumah tangga ning ndadak maksiat dhisik, hasilnya kok yo kurang apik. Kudune lekasane wis apik. Ngono. Kepengin duwe anak sing apik, kudune piye? Lengawiti apik, wong tuane ya apik, ngono kuwi. Kepengin keluargane kajen,
yo ngajenono nyang wong liya. Iki kaya simbol ibda nafsi lekasono saka awakmu dhewe. Wala akibatu utawi pungkasan sing bagus iku lil muttaqin tetep kedue wong kang padha takwa. Poso iku la'an lakum tatqu. Kanthi poso iki mbok Allah mesti bakal ngeki akibat apik. Ngeki hasil akhir sing apik kuwi wong poso. Ora nek wong poso hasil e kelek nek panjenengan poso hasil e ngleh ya. Ngleh ora? Niki mun ngleh dereng. Mun nggih, ya padha aku ngleh. Ning apa kuwi hasil wong poso? Dudu niku dudu akibat wong poso. Ngleh kuwi gur efek mani. Ning akibat wong poso iku apa? Engko masalah rohani. Kula jogen sing tenan, poso iki dijogo sing tenanan. Aja gur poso wetenge, ya poso lisane, poso ulatane sak piturute. Poso merengut ta ngono ya aja, waya mesem-mesem kok. Ngopo makne kok merengut ta ngelak. Apa yo ngelak kudu merengut kan yo ora. Dadi poso iki ndidik awak dhewe tarbiyatun nafs. Pendidikan nafsu. Mulana sune iso dididik kanthi apik la'allakum tattaqun. Sira kabeh bakal dadi wong-wong sing padha takwa. Efek jasmani saka poso liyane ngleh apa? Lemas. Nek wis ngleh karo lemas. Iya ora apa-apa. Ning lak muttaqin, ngono ketakwaan. Wong ade war kowe ngantuk kok. Lah kepriye wong sing takwa iku? Nek iki mau al-aqibatul muttaqin iku efek saka alhamdulillahirabbil alamin, berarti ketakwaan ana dene kuwi wong sing tansah duwe karep apik ning uripe lan tansah ngundhake kebagusane ing dalem uripe. Kuwi jenenge wong sing takwa. Wala udwana lan ora ana pengani ngoyo, ora ana pengani illa kejobo alam zalimin ing atase wong-wong kang padha zalim. Wong takwa ora bakal dianiaya Gusti Allah. Wong sing tansah taat marang Allah lan Kanjeng Nabi ora mungkin disengsarake karo Gusti Allah. Dek kula urip rekoso terus, lha kuwi rumangsamu sengsara. Sengsara ku jane kudu masalah jasmani. Wong lara ku sengsara ora? Wis rumangsamu se, wis rumangsamu se. Ora sak digagas terus-terusan. Ora sengsara ora? Sengsara ya. Nek Nabi Ayub betah men. Sak waya-waya teh alhamdulillahi rabbil alamin. Aku nak nabi. Nabi iki contohne. Terus engko nak wis mari lara. Rasane piye? Nikmat ora? Jenengan umpamane saiki mari lara. Rasane piye? Nek wis tau mari lara lho. Nek njur jawab. Nek mari lara ke rasane piye? Seneng. Saiki jenengan kuwi mari lara kuwi lak sehat. Senengmu pas mari lara karo umpamane wektu ki yo sehat ning ora tau lara ngono ki kira-kira nikmate oke. Oke, nak wis bar, dadi loro-loro ki apik kok. Lho apik, lho ngono. Apik. Mula wal akibat pun. Akibat ki teko keri. Jenengan kuwi nak loro kuwi sing digagas aja pas lorone. Iki engko nak wis bar loro. Bar loro kuwi lha anggere pas apa jenenge?
nak mangane dhewe jenenge. Lah, ngene waduh lho. Jenat tau lara, ora tau iso ngrasake nikmate sehat kanthi paripurna ora tau. Angger bar lara kok begitu mari, masyaallah, alhamdulillah. Irunge bar pilek buntet kok ngreteng-reti bolong kuwi lho. Padahal kan yo sak wayah bolong to. Rasanya beda, kenikmatannya berbeda. Lah wong-wong sing zalim iki wong sing wong-wong sing zalim iki wong sing tansah ora iso syukur marang nikmate Allah taala, sing ora iso muni alhamdulillahi rabbil alamin marang apa sing dirasake sebagai kenikmatan saking Gusti Allah. Iku jenenge wong sing zalim. Mula wala udwan. Wes ora bakal ana nganiaya illa ala zalim, kecuali marang wong-wong sing padha zalim, wong-wong sing ora iso sadar marang nikmate Allah, wong-wong sing ora iso syukur marang anugerah Gusti Allah. Wae sakwise muji-muji marang Allah taala lan ngati-ati supaya ora tumindak zalim, wassalatu lan kawiwujengan. Wa taslimu lan ugi keselamatan ala tetep ing atase khairi sing paling apik sak bagus-baguse kholqihi titah saking Allah ciptaane saking Gusti Allah. Dadi nek wis alhamdulillah rabbil alamin sekabehane puji sakmene apik iku Allah kagungan Gusti Allah. Sak nyore Gusti Allah iku kok ana makhluk sing paling apik sing dititahke Gusti Allah khairul khalqi sak bagus-baguse titah. Sapa iku? Ai Muhammadin yaiku kang rupa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku sak apik-apike titah. Mula sakwise muni alhamdulillah apike terus gendhe ngucap selawat. Wong donga yo ngono. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Iki diwali selawat se age alhamdulillah mergo apa? Mergo donga munggah. Iki mudhun muji Gusti Allah se age selawat ning Kanjeng Nabi. Yo. Wa ala lanuga selawat salam iku mau tetep ing atase alihi kabeh keluargane Kanjeng Nabi. Yo bojo-bojone, yo keluarga wong tuane, paklike, anak-anake kabeh lan tedhak keturunane zuriat saking Rasulullah. Iku kabeh mlebu ana ing atase ali keluargane Kanjeng Nabi. Wa sahbihi lan uga pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Nah, sahabatiku ana sahabat sing diarani as-sabiqunal awwalun. Ana sing diarani sahabat kang afdholiyat, ana sing diarani sahabatul am. Sahabat as-sabiqunal awwalun kuwi yaiku sahabat sing generasi Mekah awal sadurunge hijrah wis mlebu Islam. Iki jenenge as-sabiqunal awwalun. Dadi nek generasi Madinah Al-Ansor kuwi ya sadurunge hijrah Nabi wis mlebu Islam, iku as-sabiqunal awwalun. Neng senajan kui bareng karo Kanjeng Nabi. Mlebune Islam mongso Kanjeng Nabi, neng sakbare hijrah neng Madinah, iki wis dudu as-sabiqunal awwalun. Lah saka as-sabiqunal awwalun kuwi ana 10 sahabat sing dimestekke mesti mlebu swarga. Apa to, Pak? Apa boten jeneng? Sing apal grup papat ya. Papat. Papat ora kok gugu ngono. Lah kuwi tarwih 11 kira ning ya. Dadi sahabat Nabi sing mesti mlebu swarga termasuk khalifah papat, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, iku termasuk kelompok sahabat sing mesti mlebu swarga. Wong sing ora manut sahabat papat kuwi iki termasuk wong sing ngingkari sebagian sunnah Rasulullah Muhammad SAW. Tarweh 11 rakaat jane sah
ning kuwi ngingkari sebagian sunah Kanjeng Nabi, berarti batal. Sah ning batal ngono. Sah ning ra ketampa. Mergo apa? Mergo mengingkari sebagian sunah Rasulullah. Termasuk sahabat sing dijamin mlebu swarga, Abdullah bin Zubair, Abdurrahman bin Auf, terus Ja'far bin Abi Thalib, Hamzah, Sayyidina Hamzah sampai turute. Iku ben mlebu swarga. Ning ana kelompok sing nyang sahabat sing wis dijamin mlebu swarga mungkin jane opo ya? Nyepelek iki kan. Ngarani Sayyidina Umar ki gawe bid'ah. Sayyidina Abu Bakar ora sempurna kene iki ana. Kira-kira jenengan nek nang kelompok sing ngono kuwi kira-kira jenengan piye? Manut ora? Ngopo ora manut? Ya ora rumah iki kok gur mlayune gur nyantro kok. Wong nyepeleke sahabat sing wis mesti mlebu swarga. Nak Kanjeng Nabi jamin mlebu swarga. Lah kok ana wong elek-elek iki lek ya repot. Ah ini genah ngelek-elek sahabat telu Abu Bakar, Umar, Utsman. Kelompok sia. Kelompok Khawarij aliran keras. Kaya Abdullah ibn Muljam malah mateni Sayyidina Ali. Padahal Sayyidina Ali termasuk kinase Kanjeng Nabi, dijamin mesti mlebu swarga. Ning Ibn Muljam ngarani Sayyidina Ali ahli neraka kudu dipateni. Iki nek ana werna loro wong muslim saling membunuh, delok sing bener sing dhisik. Nek Sayyidina Ali ki dijamin Kanjeng Nabi ki sing bener. Ibnu Muljam kleru. Padahal nyun sewu. Sing matine Sayyidina Ali sing diarani Abdullah bin Muljam kuwi digelari karo Sayyidina Umar diceluk mukrik. Mukrik apa? Ora Quran dibaca, apal Quran. Tur dadi imam. Iki diutus karo Sayyidina Umar didadekake gurune wong Kufah. Iki mukrik ahli ibadah. Puasa Senin Kamis ora tau kendhak, puasa sunah ora tau kendhak, tahajud ora tau ora ndake. Nasek bathuke basa riwayate ngono. Sujud, oh jenengan kalah suwe karo Abdullah bin Muljam. Sujude suwe. Sholat subuh ora tau ora ngasek petak senine, mesti tekan petak senine. Iki wong sing saleh, pinter. Kok iso tumindak kaya ngono, lho ngono. Kira-kira ngopo? Sebabe. Mergo dhewe nganggep dhewe paling bener, wong Islam liyane salah lan dhewe dadi ra seneng marang wong Islam. Nah, wong-wong sing kaya numul jam ngene iki sing saiki akeh. Kene ngebom iki lho, bom bunuh diri. Nah, kuwi wong wani mati iki jane apa ya? Nah, awake dhewe mati ning urip ya wang-awangen. Jadi iki wani mati. Lah, saiki wong-wong sing bom bunuh diri, mateni sak padha-padha ning muslim, merangi wong-wong muslim ini, iki ideologi Khawarij. Ideologi kaya sing dilakoni karo Abdullah bin Muljam sing gendah jan iki wong Islam sing ketok soleh, alim dadi imam, malah Khalifah Umar percaya dadi imam ning dhewe ternyata ideologine keblaso. Ngafirke sak padha-padhane wong Islam. Ya dhewe kudu ngati-ati. Nah, jadi wasohbi sahabate Kanjeng Nabi ki werna pirang-pirang. Ning kabeh mau ana ashabikunal awwalun, ana ashab sing dijamin mlebu swarga, ana sahabat sing biasa, ajma'ina sekabehaning para sahabat iku mau tetep muga-muga entuk selawat salam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi memang etikane wong nulis kitab, etikane wong ngaji ngono iki ya didisik nganggo kalimat hamdalah karo selawat. Amma ba'd amma anapun ba'dun sakuse iku ngobak dari sak bare. Iki sak bare ngopo maksude?
sakbare ngucap alhamdulillah karo sholawat. Amma ba'd. Fa inni mongko sedune ingsun. Ingsun sapa? Imam Jalaluddin As-Suyuti. Fa inni mongko sedune ingsun aratu iku ngarepake sapa ingsun. An yento ajma'a nglumpukake sapa ingsun kitaban ing pira-pira tulisan yaiku kitab lil akhbari krana pira-pira kabar sing dimaksud ha akhbar iki akhbarin nabawiyah yaiku hadis pira-pira kabar saka hadise Kanjeng Nabi. Jadi ling klumpukake hadis riwayat saking Kanjeng Nabi didisi kelawan kalimat alhamdulillah kelawan sholawat. Mergo nyadari yen dhewe penuh keterbatasan mula disandarke marang Allah lan njaluk pitulungan syafaat lewat sholawat yang Kanjeng Nabi. Wal athari lan pira-pira dawuhe para sahabat. Athar, athar iki makna utawa napa? Asar, nak wong Jawa ngarani asar ngono apa kowe? Peti, lasan, tilas, tilas, siso, terus apa nih yo? Ini jenenge asar. Bekas-bekas panggonan, bekas-bekas tempat sing tau dinggoni, bekas-bekas barang sing dinggu, itu nih asar, tilasan. Wal athari lan pira-pira dawuhe para sahabat al marwiyati kang cinarita diriwayate diriwayatake marwiyah iku diriwayatake sing diriwayatake apike deleke mulane nek wong jeneng marwiyah ngono kuwi kuwi riwayat sing apik iku bi isnadin kelawan isnad sahihin kang sahih. Dadi sing dikumpul iki karo Imam Jalaluddin As-Suyuti nang kitab Babul Hadis iki kabeh kuwi mung hadis Kanjeng Nabi karo asar sahabat sing makom hadise makom riwayate kuwi sahih dijamin sahih. Sing nentokke sahih sapa iki ngene. Ira ngerti ya. Mau wis oke, Imam Jalaluddin As-Suyuti kuwi termasuk Imamul Hadis. Entuk gelar Al Hafiz. Ade iki wis termasuk ahli hadis, mulane sing nentokke sahih orane yo dhewe. Nek jaman saiki lak kabeh kitab hadis iki kudu disahihke karo sapa? Syekh Nasruddin Albani, alah aku rasa dadi pedoman iku. Apa yo kabeh iku kudu njaluk persetujuane dheke. Ora. Syekh Nasruddin Albani iki dudu termasuk hafiz, dudu urung al-hafiz dalam bidang hadis. Yo yo diterangno ora ngerti sapa dhek ora ngerti apa yo. Terus renjenan rata nyekel kitab e ding tenang wae. Wasiqin faktor demo. Bisnatin sain kelawan isnat sandaran kang sahih. Wasikin kang pinercaya iso dipercaya. Fatarahtu mongko buang ingsun Imam Jalaluddin As-Suyuti apa al-asanida ing pira-pira isnat wawadatu lan nyeleh ingsun arba'ina baban ing 40 pira-pira bab. Dadi ini iki miturut Imam Jalaluddin As-Suyuti kabeh hadis sing dicantumke nomor kitab Babul Hadis iku wis dijamin sahih mesti sahih. Lah gandeng wis mesti sahih ben ringkes le mudha maca isnate sanad hadis iki di buang, benrak dawang.
Bapaknya An Abdullah, An Abi Hurairah tanggung itu hilang. Itu rasa disebutke. Ini senajan orang disebutke, orang rasa khawatir. Sebab iki hadisnya kabeh hadis sahih. Ngono iki maksude, maksude iki kalimate ngono iki. Lah terus hadis-hadis sing dipilih mau didadekke wawadhatu lan manggonake ingsun arba'ina ing 40 apa baban pira-pira bab didadekke 40 bab. Nah Imam Nawawi nggawe arba'in Nawawiyah kuwi pancen isine 40 hadis di terus dikek bonus piro kowe? Loro apa telu? Loro, isine 40 loro hadis. Nah, eneng kene arba'ina bab 40 bab. Iki dadi ngaji mungkin mudah. Biyen 40 hadis, saiki 40 bab. Karek kowe luwih pinter kok luwih bodho kan. Mergo apa? Fi kulli babin lan iku ing dalam saben-saben bab iku asratun ana 10 utawi 10 apa ahadis pira-pira hadis. Lah nek saiki isine bab iki 40 terus sak bab iki isine hadis 10 berarti kanggo isine hadis pira 400. Biyen sing 40 apal kuwi ora iki ditambahi 400. Lha ngopo tetep ngaji yo ben jenengan ora ditagih. Wong sing urung tau ngaji hadis sakwene urip sok ditagih. Berarti wong sing ora tresno nyang Kanjeng Nabi. Jenengan modal arba'in karo arba'in bab. Dari arba'in karo lubabul hadis. Jadi kita pun gerus mono ya isine 400 hadis. Yang hadisnya gerus cendek-cendek we. Iki jene kan nak lubabul hadis iki karo Imam Jalal Tirzati karepe kuwi iki ge pelajaran cah TK tekan SD kelas 3. Asline ngono. Nah nang pondok iki nggo tingkat ibtidak. Tingkat pendahuluan. Kirim bodoh, dah gandeng neng gini kurang bodoh. Iki patut gue wong tua tuh berarti patut. Rapo, jangan curung wong satu sepatu gue aku kudu ulang cerita. Kalau mau aku ya rapal, tak masalah. Wasamaituhu lan paring asmo lan jenengake sapa ingsun hu ing kitab. Apa lubabul hadis ing kitab lubabul hadis diarani lubabul hadis wa ta'inu lan nyuwun pitulungan sapa ingsun billahi kelawan Allah alazimi kang maha agung sapa Allah ala ing atase sapa alqaumi wong-wong akeh alkafirina kang padha kafir kabeh. Kenapa kok iki nglumpuke hadis wae datang dua supaya ditulung saka wong-wong sing kafir sebab yen umpama ning lumpuke hadis niku gugur nuruti karep individu iki berarti isek kepetung wong kafir. Nek kuwi ngaji hadis mergo kepengin pinter iki isek kepetung wong kafir. Apa tujuane ngaji hadis? Memperbaiki ibadah lan adab, terutama adab tata krama, memperbaiki tata krama. Ngebek-bek tata krama ning ngarepe Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.